Aris, iku cakus Paris bolo. Oh, Nah, matahari iku ini bandengnya mulai munggah. Wonge kangelan nek nyekel. Lho. Enak awake ya, Kak. Lho, gak asline mangan. Wah. Aduh, wis. Wis mantep. Aduh, wis mari kono iwake ucul. Ucul lah, Kak. ora kono tae support kabar. Karo nal bekmu ah. Karo ngono karo. Nek awake apa? Ora mangan, gak mungkin. Kena awake iso ucul. Kena awake ya? Awake. Mangan kok gitu. Awake, Pak. Wis iki ora karo-karuan iki. Oke, Bos. Iki lho Pak Ali. Ini ra ngentas bandeng. Lho, Luh, sak kilo. lho. Loh, ya Iku bolo, bandengnya Kilo, munggah. sak kilo. Di kombelin ah. Tak kira cair. Bisa, ayo. Mbek wonge dibanting. Iki wonge ngunggahno maneh. Yo, iku wae. Sak kilo. Sak kilo iku lho wae jare. Cumane gak oleh dikabyuk are. Bos, terbesar iki Pak Bos. No. Iku Rena wae. Cuy mana dah ucul. Ku Rena lole mana? Iki gak ucul lagi. Wis di. Wis mulai wae gak mangan terus. Loyo kabeh wong-wong.